Mas sound systemin apa Mas? Aneka. Tapi
setunggaling beksan Lengger Banyumasan kricik-kricik munggah Sekar Gadung. Pripun Bapak remen kalian lenggeran? Nggih, monggo. Rara jonggrang rumiyin nggih Kang Gareng. Nggih, niki dicoba.
Menika nyuwun pangapunten Pak Kades mboten matya apal kok ya. Niki mboten enten sing duweti. Nggih. Niki pas Gubuk Asmara dibawani jere bawane mangkat Bapak Dira. Bawane wis mangkat saiki bawa wis ning Mburi Orden. Sepira Mas nggih, monggo. 2000. Ah, jare sak pira? Jangan mengenyekkan dirimu Kang Gareng. Pokoknya sone luar biasa ke Aneka Pro Audio. Sekangen dike Mas Kroyak. Walah luar biasa ya. Semoga laris ya Mas. Jope lancar-lancar. Lengsam yeneke motan lelempahan. Monggo Pak mriki. Lha jen kula kepengin mireng suarane lah. Lah jan rasane kula radi deg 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 deg. Ternyata bisa bawa bener Bapak Diran. Bawane mangkat nggih Pak Diran. Bayayi mriki jebule enten sing saged bawa. Lah Sapa iki Mike. seniore nggih Mas. Kok kamu nggak bilang-bilang? Umpetan jebule ning kene. Iki Mike. Monggo mriko napa mriki mawon? Monggo Lah lelempahan. kowe kaya pengantin anyar mau iki aku tak dadi dalange. Repepah. Kok repepah kados niki lho Mas. Dalang nganten biasane kok ngono. Repepah. Kaki pengantin ini pengantin wis kaki-kaki dadi pengantin. Repepah. Lah yang repepah. Monggo mriki. Lelempahan. Nah. Kelampahan Jan, suarane Sone juga mendukung sekali. tresno tulus najan ing gubuk asmara. Jumeneng kemawon teng mriki, monggo mboten napa-napa. Ampun kali lenggah biasane suarane radi. Blero Mas nek kali lenggah monggo jumeneng mriki. Nggih, duet. Monggo. Gubuk Asmara. Maringi pamundhutan niki Bapak Saiful Hajat, Bapak Diran. Ingkang nyuwun temanipun Gubuk Asmara.
Kok maju? Tung gentak gentung. Jos. Oh, ke belakang ya? Tung gentak gentung. Jos. Oh. Ngapunten nggih Mas Lajan. Nggih. Tung gentak gentung. Jos. Kuwi mbok Mas iya. Jos. Jos. Tung gentak Jos. gentung. Jos. Tung gentak gentung. Jos. Tung gentak gentung. Jos. Tung gentak Jos. gentung. Jos. Kuwi nih maksudnya. Oh, ternyata bukan itunya ya. Nek tung kedak-kedung jos kuwi sing metu dudu wite. Oh, si metu dudu duwite. Tapi ndondone kuwi. Awane Ren. Ndondo balung Ndondone balunge. Oh. Lah iya. Cetete. Satrane ngati. Sambal kemangi. Nggih, dipinangkani setunggal pokok setunggal monggo.
kalian Mas nggih. Nggih. Sakodoripun Mas Basir sampun kersa mangayu bagya nyengkuyung sedyanipun Mas Taufik kalian Mbak Aisyah ingkang nandhang bagya mulya. Muga-muga dados pinanganten kang sakinah mawaddah bin warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ramane, kesidang aja kapur aja geri lapo. Tak peluk ramane, aja kesung, aja motong. Kene, aja kesu, aja motong. Monggo pipis ora lancar. Alhamdulillah, cantik Mas. Nanti joget ya ditunggu lagunya. Lah. Siap. Ditunggu. Ya, Setunggal ditunggu. pokok setunggal terus dipinangkani bareng kalian Arista. Iki dirampungke sik mbok ya. Rampungke apa ora? Seger bisa nyawa kono desa kamane sing aja ora pasrah ilang ngomong aku madeg Anda belum beruntung. Tiwas ngadeg rampung. Tiwas ngadeg Iya, ya malah Anda belum rampung. beruntung. Ya kicing miring. Kijing miring niki Sekar kagem penutup wonten ing kalodhangan dalu punika sarangan kalian Yo Arista ugi dipun seguyung kalian Aneka Usaha Audio. Keluarga Gombong, anak ini keluarga Gombong. Monggo mriki. Ayo
Bapak Ibu kang kinurmatan, mekaten atur panglipur saking kawula sakadang, kadah kelepatan kadah kegirangan saking kawula sakadang, nyuwun sih kuwi samudra pangasami kang tanpa pepindhan. Kawula sakadang amung saged jurung pandonga, mugi pinanganten kekalih saged bangun balisma kang sakinah mawaddah warahmah. Kawula nyuwun pamit, kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.